nada dan pesan pensiunan mancing kerja. Kisah hidup pensiunan menjalani kehidupan, gajiane sing pas-pasan kanggo saulan. Rego mundhak sakabeh apa cukup nggih butuhe, mula ayo golek cara ben cukupe. Tak rewangi mancing kerja, amrih cukup nggih blanja, abot-abote amrih urip ra nelongso. Pensiunan semangat kerja, jaweti kesel abot lan rekoso. Penting halal hasil saka kerja, supaya bisa urip tata raharja. Semangat mancing kerja, amprih bisa uripe tata raharja. Kisah hidup pensiunan menjalani kehidupan, gajiane sing pas-pasan kanggo saulan. Rego mundhak sakabeh apa cukup nggih butuhe, mula ayo golek cara ben cukupe. Tak rewangi mancing kerja, amrih cukup nggih blanja, abot-abote amrih urip ra nelongso. Pensiunan semangat kerja, jaweti kesel abot lan rekoso. Penting halal hasil saka kerja, supaya bisa urip tata raharja. Pensiunan semangat kerja, jaweti kesel